mandhap saking gunung. Ayo ekane alam ben mlakune gareng geti. Petro Bagong Suwuk Satrio cara ngendi? Apa to, Kak? Anu iki lho tak guwake sik. Walah, ya ampun, nelek kok sak nggon-nggon. Ki. Ditandani. Wong joget kok iso nelek iki lho. Lah ijek gitu. Lek ora sak nggon-ngon to, Lek. Sing mbok sampari mbok lapi kok gur kono to, Kak? Lah wiwit kono mengke. Iki dudu wekku ndelok wernane iki nggone wong wedok iki. Apa ya nek bedane to, Reng? Lho, matno kok beda. Wong iki joget iki kudu entek-entekane iki nikel warti. Oh, ngono. Yen ora ana warti ya warna. Nikel warti kuwi tegese apa, Lek? Lho ya iki mau sikape yen gampang awene manembah. Oh. Pulau kok ngopo ning donya aja lali manembah mring ngarsane Gusti. Betul kok pete. Iya mau lho, Lek. Wong iki jenenge joget ki ambak kepiye wae angel. Ora kudu apik, ora kudu sing penting pas irama. Rasane kecekel. Ya, yen pas ning omah rasa kuwi kecekel, yen pas ning omah, yen pas lunga ya ora iso kecekel rasa kuwi. Wong joget kok iso ning omah karo ora ning omah ki piye to? Rasa ora bojone watik iki to. Wis surasa kae. Oh, surasa to kae. Tambah isu. Sowan melih gara-gara Lek sing mirsani wayane ku cek Lho iki nganjuk kok. Nganjuk ki mirsani wayah ngene iki gatekke. Lah ya seneng iki nek main ning daerah Jawa Timur ki ngene iki lho, Lek. Ning Solo iki wis ngene iki bakul hek. Jangan ning biyen tenan ning Tanjung Anom biyen ki mongko ora nganggo bintang tamu lho, Reng. Tenan kuwi. Piye? Ora nganggo apa-apa kuwi iso ngantek bubar tancep kayon ku wis menembane iki. Ora nganggo bintang tamu, ora nganggo gareng. Ora nganggo. Mula ya terang glintang nalika semono. Iya, mula ya kowe nyambut gawemu ora semangat wong ora nganggo bintang tamu. Kaanteme sisan ya semangat ya. Oh, iki wancine wong alam-alaman, ora wancine wong mojok-mojokke wong. Iya. Ora seneng kancane kerjeken. Wong kok senengane. Wong iki urip ning donya iki kaya driji menungso kae lho. Lah iki penemu anyar iki. Iki pitutur ngono to? Lho ora pitutur tok, 8 tur, 9 tur, 10 tur. Oh iya. Wis 10 tur barang iki lho. Tur studio Mayangkara. Ya. Kok kaya entuk iki wis pira wae. Wong urip ning donya kuwi tumindak kaya driji menungso. Iki apa? Jempol. Jempol iki tegese apik. Wong urip ning donya kudu tumindak sing apik. Ning ya aja wegah ngedungi jempol marang wong liya. Saelek-eleke wong liya mesti ora ketang sethithik ana apike. Ya diapresiasi ditungi jempol.
Iki apa? Telunjuk. Telunjuk. Wong urip ning donya ku ya kudu bisa nduduhake ndi sing bener ndi sing salah. Nadyan kepiye wae wong ki ya sok-sok ana lupute. Mula luput ku ya kudu ditunjukke. Kowe luput le aja kaya ngono. Dadi penunjuk marang wong liya. Ki apa? Penunggul. Penunggul kuwi pimpinan. Dadi menungso ning urip ning donya kuwi kudu iso dadi pimpinan minimal mimpin diri pribadi. Syukur-syukur iso mimpin marang lingkungane. Wah kok anu bareng Patet Songo Gareng kok kaya wong tuwa to, Kak? Aku ki mbuh aku. Iya. Iki ada sesuatunya. Nah, iki sing penting iki jari manis. Manis. Wong urip ning donya kuwi kudu sing manis. Manis ulate, manis perbuatane, aja sok gawe serik lan lorone atine wong liya. Iki rong tau omong ngene iki lho Gareng, tenan. Tenan Iki lagi iki kok kesababan komburi kono mau. Dukungan. Dukungan. Sing iki driji jentik, driji sing cilik. Dadi wong cilik aja rendah diri. Kadang kala ana pekerjaan sing ora iso dirampungi karo wong sing gedhe-gedhe iki. Iki malah justru fungsine gedhe. Nadyan cilik, wong gedhe ora iso nglakoni, ora iso mengerjakan, sing cilik iso ngerjakan. Contone lho iki. Lho, iki yang dileboni jempol suwek. Iki ya gegeden. Mula dadi wong cilik nadyan kepiye wae kudu berbangga hati karena ada kalanya pekerjaan tidak bisa dirampungi karo wong gede-gede sing iso ngrampungi wong cilik-cilik. Iki contone iki mau lek nek telepone kene suwe. Nah, saiki upama wong bangun gedung, wong apa sing wong gede-gede ki sing ngudak semen, ora mungkin. Sing wong cilik-cilik sing ngudak semen. Mula aja sok gengsi, aja sok rendah diri dadi wong cilik. Mula sing jenenge tembung satundha sabilik-bilik ki ya ngono kuwi, tegese manut derajat lan kelungguhane dhewe-dhewe. Nah, mula iki wis dadi siji ngene iki gampang golek kanca. Lho, ngawe kadang. Lho, gampang golek kanca. Iki ya iso nggo nolak barang sing ora bener, moh aku. Dadah. Nek yen wis dimohi kok tetep maju, gegemke jotos. Tegese wong ki ya duwe kudu nganggo ketegasan. Kudu wani sing nek bener ki wani ngono. Lho, ngono iki aku mbuh iki ora sebaene iki. Aku ki ngumun tenan kok lek mletik tenane. Kuwi durung nek driji penunggul sing ana tengah iki lho. Ngapa? Kuwi iso marake gawe senenging wong. Hubungane apa lek kok penunggule marakne senenge wong? Penunggul ki pemimpin kok iso dadi senenge. Lah nek salaman ngono ya seneng to atine. Oh ya dadi pemimpin bisa dadi apa gawe senenge wong liya. Kemimpin iki kemimpin. Aduh tujune iso tak enggokke iki. Enggokke apa lho? Wong aku ya omong sak nyatane wong salaman. Iya. Aku nembang. Nembang apa lek? Dadah gula. Oh. Aku ki ora dadah gula sapa iki. Gareng ki arep nembang. Weh, ndek wae niku teng mriku pun gremeng-gremeng. Kah aku ki mumpung ning kene mosok ora kon nembang, ora kon joget, ora Gareng Semarang to ya. Lho kok sik. Oh joget. Aku ki anane bola-bali ora ngakon nembang Gareng iki. Biyen tau tak kon pisan iki nyilakani wong. Lho kok nyilakane priye? Lah begitu kono muni-une penonton bubar mulih kabeh. Wah. Lho bolane Gareng Semarang ki ora jekos nembang. Ngono lho mbiyen. Ora jekos nembang. Nembang sakniki tip. Jogetane. Wah, nek jogetan aku percaya. Nek nembang aku rung tau krungu. Sing tak nggo ngopeni anake wong ki ya tembang iki. Ngopeni anake wong. Lho, lah bojoku ki anake wong apa anake demit? Oh, tak kira panti asuhan. Ora, ya bojoku kuwi kok. Oh iya. Jare suaramu kaya apa? Ya kaya ngene iki. Lho swara piye? Nembang. Lah wong ndek ben aku tau dikandani karo Pak Yoko kok. Apa? Reng, suaramu ki jane apik, ning apik neh nek ora nyuwara. Ngono. Ayo elek-elek ritek. Sing penting kan belajar dari yang tidak bagus menjadi bagus. Ning kok aja sembrono gong iki tokoe. Aja sembrono apa aja gelo. Aja gelo. Iki ki tokoe Gareng Ngesti Pandhawa. Jaman bingek ki garenge ya iki, ngono lho. Dadi iki ki Gareng lawasan gong. Oh iya. Nek ngono ya wayang kulit ngono larang lawasan kok. Urung mesti nek tata. Ki sida nembang apa ora? Lah nek tatane elek ya ora larang. Ndak nembang. Ayo. Kerameaning dalu puniki. Wah, dandang gula, Truk. Lah rumangsamu apa? Iki mau nembang apa jegok lek? Hah? Glegeken.
mapan griya Bapak Pujiyanto. Loh, wah pinter tenan iki improvisasi ndandang gula kok. Iki sak cek-ceke iki. Nah. Iki cara panggungan wayang wengi ngene nembang sak cek-ceke. Syukuran keperluane Dek ben iki ning Pacitan lah ngono kok. Syukuran keperluannya. Noe. Ora tiba. Terus tekan iki mau. Tibane syukuran keperluane. Tetakan putranipun ingkang nami anak Mas Aldi. Ora Aldiono, oh kuwi Madiono, ora Aldiono. Aldi Pratama kok. Iya. Mugi kalis rubeda adoh ing bebantu. Dalu niki nanggap wayang yoga komplit pesinden lan awak mami. Oh iya. Awak mami. Iya. Sakarepku to wewekku dhewe kok. Iya. Dalang Purboas moro. Tepuk tangan untuk Gareng. Niku ndadak tepuk tangan untuk Gareng. Wah. Iya ya wah. Aku iki cara wayang wong ngono kuwi kepethuk gabrus bage binage, kepethuk gabrus tantang-tantangan iki wis kudu siap. Iki mau ya cek. Ngene iki lho, gareng tuladan ki ya ngene iki. Lah, Gareng cerdas, wis ngene iki contone lho. Ya, iya. Contone. Krondo isi madu ya kuwi. Kok krondo? Bathok bolu isi madu kok krondo. Krondo mayit ku piye? Krondo. Niki Mas jare aku arep joget lho Kak. Ngatene kok. Iki dayane Joget lek engko sik mau ki jaran joget. Sing ngomong sapa Lah kok maning kono lho. wong wedok tumbak brutunan. Lah kok iso tumbak brutunan? Aku nek urung joget bendrong ngene urung anu bendrong kiprah lho. Disesuaikan gone. Lha piye? Kene iki Jawa Timuran. Oh, Jawa Timuran. Jogetnya apa lek? Ngremo. Wah. Ngremo. Setuju mboten Pak Bu? Mas Gareng tari ngremo. Ngremo. Setuju nggih? Ngremo ki gedawan mergo nganggo kidungan. Golek sing cendak, jare kowe seneng sing cendak. Oh, lah anu sing ndi? gonggominan. Gonggominan. Gonggong kuwi tegese kirik. Lah aku kirik berarti. Gonggong ki banyu, mino ki iwak. Dadi iwak ning banyu. Ayo. Kuwi Apa meneh? kelambaten. Oh, nek no srimpi. Srimpi kuwi kalusen. Bedaya. Bedaya kuwi kudu nganggo sampur. Gatut kaca gandrung. Gatut kaca gandrung kuwi ora tau gandrung, aku wae kepethuk gabrus dadi. Oh ya, patine Begawan Bisma. Oh kok kowe mau. Aku kangen karo pengendange Mas Purbo. Iya. Kang Petruk. Ditajakne no. Etan ngerampate Mas. Oh boleh. Lah kok gur serampat to lek? Oh sabar gelap iki serampat tok gur ku lho. Lah kelase Gareng Semarang mosok serampat lho. Mosok bareng padha karo Gareng Bejen. Nek aku malu ya Mas Joko. Malu. Aja no Gareng Bejen biasanya nggo serampat tok. Asline iki padha kok Kak Gur mergo iki ora nggawa topeng. Lah. Ciri khas orang tuh pasti ada perbedaannya masing-masing. Ojo digebyah-uyah. Apa yen serampat iku kudu kaya ngono, ana ciri khase dhewe. Lho kowe saiki kaya Eka Kebumen tanpa andeng-andeng dudu Eka Kebumen. Lho, wong iki ciri khas Purbo Asmara. Iya. Kuwi diarani Purbo Asmara mergo royal. Royal. Lho, royal gitu kan. Jenengan masa royal? Royal ki wayange Prada Mas, gapite sungu kabeh, gamelane larase apik ngono iki royal nyang alat. Kowe tau weruh iki. Lho, Apa? plantangan kelir kok Gawangan nganggo kelir. gawangan kering kok ngene iki. Tangan kelir. Yo. Sedo joget lagi. Ya joget. Ora joget aku mulih lho. Oh, masa bodoh Gareng Bejen liyane aja Mas. Iya. Lah apa? Napa Pak milih bendrong? Napa milih
Gonggo Mina, kok Gonggo Mina. Wong kuwi njaluke serapat to kowe. Ya terang tak ndantuk sik, diseneng-senenge bareng Semarang. Ya mumpung lagi njaluk, mumpung lagi iso njaluk. Turuti penjalukane. Turuti. Yuk. Dadak ngono barang. Awas. Nggih mekaten nganu Mas Bagong. Nggih. Lho, ijek. Ayo joget. Ayo Lek, terus Lek, jek penak lho. Sone ora mbok pateni, kowe tak pateni dhewe. Ya aja ngono. Iki mandeke ya perkara son mati iki. Son ra mati.
Mangsaku. Apa? Wah, aku dikeroyok anak buah sak bose. Sayang aja tremosi. Aja tremosi sayang. Emosi kok tremosi. Iki kabeh iki mergane apa? Saking senenge roh awakmu joget. Joget-joget wong ki yo nganggo mangane nganggo porsi. Iki mau penak coba Mas. Ndang jogetan ora ayo penak banget, Ndang. Ayo penak lho. Ayo. Apa? Kok joget piye malah gur dingklok ngene iki? Lho, ketoke dingklok ning kene iki wis wah. Wis sing obah. Ketoke dingklok nang isor wis tamasya. Ker. Ketoke dingklok nang isor tekan Bali. Kowe kari apa kowe joget ora perintah tok. Lho, lah aku mau wis joget. Kowe iso joget serampat kaya aku, tak nikah kowe. Lah sudi nikah. Ayo gre, ayo. Wong kulon kendangetan. Wong lanang sing Nah, gareng neng burine dadi bungbung. Ayo, dadi bungbung Bali. Ayo rek. Joget bungbung. Mudyar pepetke. Pepetke rek. Ayo. Gareng ngatasi ora ngatasi gorene. Mudyar iki. Wis bence. Kowe njegura kotak. mulih. Kuwi jakete sapa? Mulih aku. Piye? Aku dikosot karo Eka. Mau jare kon joget. Ya joget-joget wis ora bos mandek kok kowe sik kaya ngono lho. Lah kendangnya mau jek muni lho, aku ki mengetutkan kendangnya. Mengetutkan ki tembung apa kok mengetutkan ki lho. Kendangnya. Lah kowe pengendange mesti ngetutke kowe ora kowe ngetutke pengendangmu karo kowe wedi-wedi mbok angkremi. Oh, ora mau genah aku manut kono ya Mas. Oh, manut piye? Lah aku mau joget ning kene lha sing ngakoni kono sapa? Oh, aku. Kok nggone ya jek jembar. Mbok pojokke kok. Aku melarat karena judi. Di. Iki jakete dalang Purbo Asmara. Ngawur ae ora sae. Lah kuwi wong kuwi lho. Ora enek dalang kok jakete do kok kothak ora enek. Kuwi metipu kali peniti kuwi. Lah mbok menawa dalange setengah main terus kademen. Ora enek dalange adus keringet kok. Mula sing adus ku adus banyu, adus keringet. Keringet ki banyu ngono. Oh, sapa le ngomong keringet tok banyu? Ya banyu lho, nek banyu ki apa? Ah, kaya ana tembung keringet getih kae. Kuwi paribasan. Lho, paribasane pantun. Nek lemari lemantun. Ri Apa? Ri. Ton. Keri.
ketun. Ora enek ketun, aku wis ketunen. Lek gareng, Non. ndek magi Pak To ngersakne. Anu, Pak Pujianto ngersakake iki lho. Apa? Aja dibanding-bandingke. Wah. Lah wong Mayangkara mbok tantang ya. Tembang sing wong kong Ngene kok dibanting-bantingke. Kok banting-banting to? Lagune Banding-bandingke. lah ya bar dibanding-bandingke kebanting-banting. Kowe sing nyanyi sapa kuwi? Lupat mo, lupat lu. Dian. 666 P. Roro lupat loro. Ngono teh, wah masane ke ini ya adalah grup karawitan dari New Sekar Dian yang nyanyi. Sapa sing nyanyi? Si Tulung Agung guyu jare Pak Purba kok New Sekar. Iki ki New Mayangkara. Ora ngono to nong-nong. Ora new. Sing nyanyi sapa? Dian. Oh, Dian Pisesa. Dian, nomor loro kok kene kowe wis diajari karo Gapuk Purung. Nek urung aja wani-wani. Iki bocah iki jenenge sapa? Dian Gapuk. Kok Dian jenenge dawa takonono. Ya Gapuk kuwi kok. Ora entuk kok. Karo sing lanang kon teruske Gapuk kok. Ning ora Dian. Ning endi-endi jenenge sing lanang kudu dikatutke nek ora. Gapuk sing gitu Gapuk. Nek ora marah. Sing balung kelo. Oh, iya to, Pak? Iya no kowe pengendang ulung no kayenan. Oh, alah. Rumang samu dalange nganggo asisten, pengendang kuwi nganggo asisten. Lho kayane. Aduh. Yan. Apa? Wah, sirna no kok mikmu. Kene. Mati kok sirna. Apa to HP to? Mik. Praloyo. Ditulek lho, Lek. Wis pas tak dulek kok. Dinudul. Kowe apal ya dibanting-banting dibanding-bandingke? Insyaallah apal, Pak. Oh ya, lek iki sing apik ngene iki jane ya ora yakin tenan deh. Nururi. Mo. Lah notasi lagi piye? Lupat luci pijilu. Apa pijilu ki? Notasi kok pijilu? Ya sak karepe to ya. Aku tetane pijitin kuwi kok. Ayo. Awas. Mangko ngene kok dibanding-bandingke. Saing-saingke ya mesti kalah. Tak oyao. Aku ya ora mampu. Mongsa kuatku mencintaimu. Cintaine. Ku berharap engkau mengerti di hati ini hanya ada Ya. jelas ketok yen dibanding ora ono pamerke aku ra iso yen tong gawe-gawe Jujur saanane.
mencintaimu. Matur nuwun ya, Nduk. Alah. Apik dia nek digabungke karo New Sekar anu Mayangkara. Kok winong anggere wong muni New Sekar kok guyu iki ngopo to? Ketoke kok kaya tangga. Iya. Tibake ya all round anu ya. Pancen yagane Pak Purbodarsono iki. Jenenge ganti. Wah, Rajae dibacai ganti. Muga-muga bumi saisine nyekseni. Dalange Purbodarsono. Kok iso lho kaya ngarani. Biasane klenengane dangdutan lho kuwi. Iya. Lah aku lho tau lho mayang ning Tulungagung. Heeh. Engko ning Pakel apa ning Entrong mau ndi. Heeh. Lagi liwat miyak penonton. Lho iku lho Pak Purbodarsono. Lah mending Purbodarjono ra. Ya nek aku Purbodarjono kowe ya Eka Malingaguna. Purbodarjono. Nggih Mbah Mo napa Mbah Mo? Mbah Mo cek dundum neh. Ijek antem duit. Oh jaranan ha Tulungagung no. Oh, lek gareng jaranan. Inilah New Samboyo Putra. Kok iso Samboyo bareng? Iki engko nek bar Samboyo terus ayo ndelok ludruk Budi Wijaya. Sing Tulungagung sapa? Ayo. Winang. Nang ayo nang Winang. Winang. Iya no, wong ki jaranan senterewe. Senterewe. Winang dadi jarane, Le. Winang dadi jarane. Aku sing numpak. Anu nek Winang sing joget. Biasane nek pembukaan ke nek nggone Pak Purbodarsono nganggo ngono. Tekuk-tekuk ngono. Apa to kong? Waduh, munggah medhon ndukne ya abot-abote dit 100-200 pancen kuduane ngrekoso ngono kuwi lho. Kane ngajari anak ki ya ngono kuwi. Saka rekoso bakale mulya. Iya, yo alah bocah ayu kok. Lah gareng kesenengen tokore kok 3 dina ra wiso. Lah wong rezekine wong dhewe kowe ana sinden ayu-ayu nyekeli debok apa? Lah aku ki nek sinden ayu ki nek kur kaya debok, aku pilih deboke. Apa malah milih deboke pripun? Der. Dheweke mergo sok ben disangga debok. Iya.
Apa, Nduk? Lagune apa ki? Anu wau wonten pamundutan ninggal katresnan. Lho. Ninggal katresnan. Oh, ninggal katresnan iso disentere iki. Nggih. Oh ya, wis aku manut wong aku ya ora. Ora mudeng. Gareng ya apa-apa senengane. Lho gawe lagu kok ya ninggal donya. Salah lho aja ngono kuwi. Kuping apa candelan? Lah kowe mau apa? Takon iki lho. Apa? Ninggal apa kowe? Katresnan. Katresnan ninggal donya. Ya kowe sing ninggal donya aja ngono kuwi to. Donga ki sing apik, kowe malah omong to sore mau. Ah, donga ki sing apik. Sing ngomong ninggal donya kowe. Kowe. Aku ora omong sing ngomong. Ki kok. Sik tak takoni Ka. Iki sing kupinge sing bubras apa, Ka? Nggih. Sing ngomong gareng malah tinggal donya ngono to? Nggih. Oh, iya. Isik ora ngandel. Edi, Pego. Mau ngomong tinggal donya ngono to? Kompak. Kok sik Lah, Pego iki tak. Ing atase turu kok iso jawab iki. Lah iki sing ulang-ulang aku ya ngono kuwi to. Lah ya ngono to Mas Pego. Ah nggih. Kalah aku dikeroyok kok. Aku dikeroyok. Ninggal katresnan. Nggih. Oke, disentere iki. Kowe joget nduk. Aku seneng anggar kowe joget aku seneng wae. Nggih. Bayu sing rebab ngantek gedhe-gedhe. Jagongan karo kowe iki nek jagongan iso karo lengkong malah. Ora to kompake kuwi nek Banyol kok ijek enek wae. Jane iki cangkeme kok cangkem apa. Wis dadi seksine iki Bayu ki nek reneng aku nyangkem-nyangkem. Kowe kok aja tumbak-tumbakan ngono kuwi. Kebangetan ki bapakmu lho kok iso cangkem. Nah ngono kuwi. Dadi nek tak alihkan ngene iki lak permasalahanku karo Gareng tertutup ora. Ora. Tetap dendam aku. Sekali dendam, aku ora iso gasak dalange nggawa salone. Oh, salone sapa Mudar? Dituwekmu to? Wis sewan Mudar kowe keprok karo sing duwe. Loh, kowe iki dalang kondang kok son ora duwe iki piye? Wah, iki ngenyek iki. Lah iki sewan buktine. Mula kowe iki sok ndelok channel Purbasmara Official, diklik sing tayangan keri dhewe iki apa? Lho. Lah iki ora ndelok iki. Ora pengalaman. Lah delok piye wong sing tak delok ya sing ketok gegermu tok. Studio kene wis tak kanake tak syuting kok dikira alate Stodimo. Stodimo. Stodimo iki sing kei dhuwit kae. Yo. Iki kan golek lagune apa? Ayo. Ninggal katresnan. Ayo. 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 Ayo.
awake. Full entertain. Tepuk tangan. Wah, tekan delok winong kok ngene iki kaya kudu-kudu ngedol omah kaya. Omahmu pira? Lah kowe nek omahmu Gresik mbok dol terus anak bojomu manggon ngendi? Kos to. Kos nek wong aku kadung nekat ngono kok. Iya, lah ya, ndek ben kowe tau lho nekat ngono omahmu kok dol kowe turu ning pos ronda. Ora, aku seneng kuwi ana cah enom sing kaya ngono-ngono lho Mas. Ya, tegese totalitasnya tinggi bocah iki. Latihan munggah mudhun ya rekoso jane. Lah apa-apa, mula cok ben iki nek mbetake panggung kene karo nggon gamelan kok aja dhuwur-dhuwur. Ya kudune dikeki undak-undakan. Iya. Apa anu antarane yoga karo dalang dikoki lip. Aku setuju. Tengah lip, kiwa tengen eskalator. Wah. Iki penyimping kupego ya setuju nek dikoki lip. Heeh. Engko nek dhek arep munggah pas pelan gagal kan dudul tek. Ret bareng metu lho lantene iki meneh. Iya weh. Ah matur nuwun Minang. Iki gawe nak tiap kesama mbahmu wis remen. Mbahmu ki remenane putri. Putri kon ngono. Putri nek rono dong. Putri Siti kamar mandi. Putri Rono. Putri Rono. Putriku. Ayo ben Rono mlaku ya. Iya nya. Kawang mangukutane Gunung Lawu. Kebekan pariwi. Oh. Telalang. Au. Wah, gareng iki jer ngunggah-unggahke sinden ae lho. Lho kene gaweane ngunggahke gendeng kok. Wong kok senengane meri rezekine wong dhewe-dhewe. Aku seneng putri iki apa? Apa? Bocah ora tau ribet. Lho. Iki bocah ora tau seneng repot iki. Liyane do nggawa irung ki ra nggawa irung dhewe lho. Wah, ya sengkring nek ngono ki reng nek. Lho, artinya apa? Dia tidak perlu mulas-mulas ya natural apa onone. Ha iya, ora diayok-ayokke. Berarti sampean nek nyawang wong wedok ayu ki saka irunge. Ngono. Oh, ngono. Ngene iki dawa umurmu lho. Lah pripun? Pesek iki bolongane cilik ambekane metune ngirit tok. Nek Pak Purba napa, Pak? Iki boros. Biayi putri menika sing jenengan sawang napane? Wah, itu rahasia pribadi. Itu ada rahasia yang tidak perlu saya sebarluaskan ke orang. Wajah napa dedek napa? Tapi Mas Tejo kan ya bisa jawab. Ah ya, apa ya? Ada mulai dari atas ya. Nggih. Ya rambut, sirah, irung, kuping, mata, lambe, janggut, gulu, dodo, tangan, weteng. Kok iso Mas Tejo iki Tejo sapa? Iki adine Sujiwo Tejo.
Mboten nyuwun sewu. Wong durang karo kudu sabar. Sabar. Titi kala mongso. Nembang kok ngosas ngono. Aku wis sembuh. Kowe iki nyapa lho? Dalangmu sajake lagi atine lagi seneng. Seneng no. Rumangsaku apa-apa kok gojek tok. Ajake ning omah diseneni bojone. Ora. Iki nyucukke mumpung lakone Wahyu katen Perman. Jadi iki lakon ora mikir to kowe. Mboten ngeten lho, nek Piye, piye, kula Dok? tamet jenengan nek wong wedok irunge dawa ki ayu. Ayu. Nek Pak Purba nggih Kabeh. semuanya. Heeh. Nek kula nggih mboten. Apa? Disang saka bokonge. Loh, kok padha aku to, Put? Loh, kowe iki ora kena digugu, jare mau bokong lah mbok omongke. Lah urung ngomong wis dikat kok. Wonge ora usah bolak-balik tonton bokong iki Lah kepiye? ngeten lho nek jenengan irung coba irung nek diwalik apa? Gelungan. Nah, lah nek bokong. Nah. Mula nek cangkriman apa bedane tahu karo bokong? Pripun? Nek tahu ki nek diwalik tetep tahu. Tahu. Nek bokong Ora jaminan. Wingi aku nyawang bokong diwalik, lah padha to. Jebul banci e. kok iso plendung ke ngarep ki piye? Ah tekno Lah terus si kentang piye si kentang? Kok iso tekan si kentang? Ya kentang patio plangi dur Semarang. Ya lho. Iki putih kon apa? Loh, nembang no kae senengane Mbak apa mu, Brut? Mbah Mo. Mbah Mon apa, Mbah? Oh, gubuk asmara. Kok iki ngomong Mbah Mo senengane apa kok sing mbok ingetke kok Mbah Randimo ya. Iki serang. Nggih, Mbah Mo kalian Bapak Joni, kula kalian rencang-rencang menika matur nuwun sanget. Mugi-mugi anggenipun maringi bebono menika saged berkah barokah tumrap kula kalian rencang-rencang sedaya. Dene angger disawer ompone blidit. Iya no. Biasanya Wah angger ora disawer urate kok cekek dembit. Mbok wong ki mbok kaya Anis kae sinden kae. Kae disawer ora disawer ya butuhe geger. Nis ora oleh dhuwit. Wejore ya ngono kuwi. Wis engko bar putri kuwi tak tekake bintang tamu sing luar biasa. Ya ta? Aku wis ngerti sadurunge winara. Kowe tek wis arep mencolot tereng. Aku kok lagi rasane ngono kowe kok wis arep mulih. Iki aku putri iki sing tak anteni putri. Nembang gubuk asmara. Tujune kan nek pengendang anggre membolos. Anggre membolos kata Bu Guru. Jangan membolos menyusahkan bapak ibu loh. Lah gurune aku iki. Ayo. Awas. Jogete putri, kaya Cindy. Jogete kaya Cindy. Gilani. Kaya ngene. Wah, Cindy. Wah, kangen aku karo Cindy. Jogetane kaya cak tawar. Sapa mau? Cindy Sucipto. Tak kira cak tawar. Sik, gimana nek karo nyanyi? Coba nek ora karo nyanyi kowe ngene-ngene omong. Gerakane plek coba. Coba. Nino nino no nino.
Oh, kaya apri. Kowe iki cangkemmu kok ora kena digugu kok. Jenengan kok apal banci-banci to, Pak? Ayo. Lah ayo ke mesti kulino. Lah padha. Ora kulino, aku ki ketua paguyuban. Oh. Lumaksane aku ki nek teko kampus lagi aku teko. Pak Purba. Masa Pak Purba. Pokoke anggere tangane rada nyedak wis dadi. Mulane ora tau konangan selirane kaya ngono. Lah wong Pak anu. Nyape hawa deh. Buang tilas. Pak Prof Sarwanto tak warai kok. Ala Prof ngopo lho. Ayo. Jenggon kendangan ki ora pas. Putri ya. Kowe kok le kendangi tak dudu tak gemol. Ke dijogeti Putri. Aku ya ora ngerti nek bakal nganggo pipa belula. Ayo. Pipa belula. No, pipa belula. Ka dijogeti kok. Kowe iki kok joget ora nyegat bis. Mosok nyegat bis ramene kaya ngene. Lah kowe telo meneng wae malah nyawang sing ngendang kami tonggongen. Mula ben aja rame-rame nek nyegat bis ki antarane Medion Ngawi. Ah iya. Iya. Engko ya. Pokoknya sampai pagi. Jangan khawatir para penonton dimanapun Anda berada. Saya Halintar Cokro. Yok. Kuwi kok guyu wae to nang kowe iki. Kok batine nggumu dosen kuwi kok sebuletan. Ki muridmu ya Winong, Mas? Iya. Iya. Secara apa ya diakoni kowe gurune? Cek Nong, kowe ditakoni kowe apa ya ngakoni nek aku gurumu? Hah. Iya. Kula tesih SMK, Pak. SMKI kelas 4, Kelas Pak. 4, Pak. Wow, lah kowe berarti dudu muridmu. Lah kok iki dosen kok iso gurune SMK lho. Lah kowe iki ora ngerti. Sing jenenge guru ki piye to, Reng? Guru ki mulang. Digugu karo ditiru. Lah terus aku ora mulang secara langsung, ning dhek iki nek ndelok YouTube-ku kuwi nggugu karo niru sak omong-omong aku. Apa yang ngono to, Kak? Ya omong ora bacok. Iki dek. Wah, dalange sakera ya iki. Apa kok bacok. Lha kayak ora mangsuli ning dalam hati. Nggih. Anu, Dek Winong. Kula badhe tanglet, Dek Winong. Dek Winong napa sampun nikah? Dereng. Kawin? Dereng. Oh, dereng. Lho nikah wae urung kok kawin. Mbak Putri. Kowe pitakone Putri iki jan elek banget. Kowe nek lakoni aku mbok takoni. Ndak jenengan men bendina to? Oh tak keprok sisan kowe. Kok iso bendina? Lah kok kaya pitik wae kok. Gledek ning ndi-ndi sak nggon-nggon ngisor gedang barang. Oh alah. Mas Indung seneng banget. Lah kaya hopingku kok. Rumah samu kuwi apa anak? Kuwi hoping. Oh iya ta?
Iya, masa kowe karo kuku bareng sing melu kuwi, melu ngewangi nyetriming kuwi. Arep ora nggo walat kok omah iki. Iki dudu alate dhewe iki nderek ning kene. Ini kuku ya mangkat rumangsamu. Cah loro ki mangkat bareng hoping. Lho lah wong jenenge menganggap ayah itu bukan orang lain tapi itu teman. Anak-anakmu ki. Ya teman. Berarti royal bareng wong loro. Iya teman, menganggap ayahnya teman, menganggap ibunya nenek. Ya bisa rusak terah rumahku. Ayo. Cedetan sajroning ora umum tenan iki penampilannya Putri malam ini. Tidak seperti kemarin-kemarin. Menggelegar. Membahana, cetar. Kok kaya Syahrini wae to kok ngaku cetar. Luar biasa. Yang justru ngene iki sing ora tau tampil begitu tampil wah mengagetkan khalayak. Luar biasa lah wong piye ya wong resik-resik makanya wajahnya semua sinden saya itu kan bisa glowing. Wah. Ngerti glowing bareng. Iya. Ya ngerti no, iki sabane iki nek Natasha. Yo. Engko nek ada kurang aksesoris itu ya. Kok sabane ngendi? Hah? Queen. Coyudan. Sajake iki nganu iki, sajake tok titipan iki. Apa le arane le? Deloken kukune deloken. Nganggo manicure kabeh. Manicure, pedicure. Apal lerang lho, perawatan ya apal. Heeh, apal aja. Mbak Meno biyen arep dadi banci ra sida kuwi. Kok keprosisan ngono. Mula sing bener ki yo ngene iki, mula penjenengane Pak Pujianto ki dadi pemimpin keluarga. Betul, dadi seorang pemimpin harus memikirkan dan pemimpin keluarga ki kudu duwe sifat siji kutil, kudes, kurap. Kuwi njogone jog kluthuk kok kaplung. Walau batu-batan. Ini marem lah aku seneng lah aku. Iya. Masalahnya suwe ora tau tampil ditampilke bengi iki. Iya iki lho, Eka iki aja trendodok ngono kuwi. Kowe ket mau angkrem bae iki netes lho. Ora ngrem. Nek kene iki saya menghormati temannya yang berdiri. Kok nyambut gawe ora piknik. Sik. Ya kowe kudu neng kono ya. Mbah. Mbah. Nembang sithik ae. Iya melok sedhit wae lho ning. Ya. Iya. Mutiar. Ayo le tok mulai. Ayo. Tok mulai. Mugi pitetehno lawanging swarga. Mugi pikantuk aksamaning Gusti. Tek kaya lagune Mas Aji. Lho. Lembah burung wis nyangking wayang. Enggak, Mbah. Nek liwat nggone Pak Tris ya amit-amit. Gocekan. Oh. Kene dhewe ra gablek kok nukoke HP. Mbah. Mriki, Mbah. Inilah penampilan bintang Mayangkara yang termuda di dunia. Umure 72 termuda. Bukan, ini adalah Niken Salindri. Apa Niken Salindri? Inilah enak garang peliburan. Apa ki? Peliburannya rame ya, Reng? Ya. Oh iya, Lintang Kairo. Wah, Lintang Joko Belek. Untuk kono Lintang. Saya aku tahu. Jenenge sampean sinten? Sardulo. Sarminem. Oh, Sarminem. Walah, kowe iki yo mbah iki ra kena digugu ndek ben omong karo aku jare Agnes Monica. Wah. Omahe pundi? SDKR. SDKR iki ndi? Oh, mudar iki apa? SDKR ki apa? Apa? S apa? Paten ono gareng S apa? SDKR no apa, Pak? Sapa Reng?
Lah apa to, Mbah? Aku ra iso omongan. Sidokare. Oh, Sidokare, Sidokare. SDKR ki Sidokare. Kecamatane di, Mbah? DWL. Apa ki? Duwel. Kerja iso. Oh, kuwi cedhak nganu kuwi. GYN. Guyangan. Ya apa lek guyangan lek? Mbah, nembang, Mbah. Camatane. Wis ra rebut cepatan. Wong kok nembang kok sampean ki. Aku warai tak pocong sak larik ereng. Ya. Dosen isi. Ya. Ken marai niku. Gareng Bapak Purba ya. Pak Purba, 3 dosen. tahun gak roh. Lah aku ki arep marai wedi karo alise iku lho. Oh iso le nyorek ke iso geduren lho, Mbak. Lah kuwi. Lah ngono ki ra ya alise yuyu rumpung. Urung petuk. Kapung petuk. Iki alis nanggal selawe yo ngene iki. 28. Mbah, nembang napa? Pocong. Pocong, Dik. Terus Nanung. Jadi kan Pak Purba. nenone Jane wis Moga-moga. Amin. Aldi Pratama meng. Pratama. Aldi Pratama bakale mulya. Amin. kurang dawa, Mbah, cakepane. Aldi Pratama, mugi-mugi mulya salami ning dumadya. Apa ora nggo patokan to, Gong? Lho, nek kae ora nggo patokan. Wong sapi wae ra duwe kok patokan. Wong iki wis to, wong pocong iki dibone suku dadi klegena wis to. Iki Andi apa si Terus, Mbah. Adil lah. Iso adil. Jenenge ganti Dela. Dela. Ya Allah. Dela. Dengane basar pun tuwa. Dungane Mbah Sarpo Kenaka dirungokke. Iki Nggih, Mbah. Nggih, bener. gamelan ngendi iki? Ana wong Wayangan dalange Pak Purba Asmara nyok. wayangane dalange Pak Purba Asmara. Tepuk tangan untuk Rabijan. Apik wae. apik sae. Oh, terus. Cek, aku urung marem. Bintang tamune kang gareng mripate ombon. Terus. Wis. Apa? Oh, orang ini carane ngene. Sik. Nek kur gareng gandrungan karo Winong, karo Uul karo biasa. Biasa. Gandrungan karo. Ya biasa lagi. Spesial. Ayo lek. Tak tambahi 100 lakonono dhewe. Anggere kowe gelem nutuke lakonku ora kleru. Iya wis, iya kowe romansi. Ya tak tutuke. Romansi, kok tak tutuke. Kowe romansi kene. Aduh yayi garwaning. Digadruk. Monen nonane ning dawa kuwi. Oh, lakone suminten edan. Reng. Roman ki sing mesra. Mesra piye? Ya wong dituterene kok malah mlayu rene. Sempak suwek reng, semangat wis tuwek reng.
Dipangku. Kowe ngerti gandrungan ora? Dipangku. Ayo, jengkeng. Jengkeng. Kaya pas karo aku lho, kayak jengkeng ini. Jengkeng. Lho kowe genah dingin-dingin empuk. Lah iki atos-atos bergodrak. Oh, ora lo daging kon mangku. Anggap ae aku. Telek. Ambune wangi. Iki kurang gawean wong iki. Wong wis tuwek tapi ngangeni. Mutiare. Ayo arep ngopo kowe? Ayo kowe saiki. Telek. Cacahe 5. Wong wis tuwek Senengane Seneng Mas terima. Purba. cocok. Ah nggih. Wah, matur nuwun nggih, Mbah. Nggih gayeng-gayengan sing bagus sehat terus. Mbah. Panjang yuswa. Nggih. Pun saged nenggani anak putu nggih, Mbah. Ya. Matur nuwun. Didereke rono reng, ayo. Nggih, nite Gojek. Gojek napa Aku Grab? lali janjine reng. Mengke kula elingke. Nggih to, ya lali janjine ku tak eling. Didereke, pun didereke mriko. Dina Minggu sing tak Pinggir. Mutiar. Pinggir. Mangu. Pinggir, go dalan barongan. Pinggir. Ya ora narik wayang. Nggih, matur nuwun nggih, Mbah. Mikir lek gak. Waduh, seneke sapa kuwi tidak? Matur nuwun, aku seneng semangate si Mbah. Dina Minggu sing tak tunggu. Somben tuwekmu ya kan. Somben tuwekmu kaya Mbah Wiji iki pokoke. Alhamdulillah muga-muga ya tekan tuwek ngono. Nah, disyukuri paling tidak 72 masih sehat walafiat. Amin, sehat nggih, Mbah. Wajan. Iso nunggoni anak putu kae. Kowe nek anu gareng melu aku, kowe sengara petuk bintang tamu termuda di dunia. Tenan iki. Endi termuda? Lha kowe kok tau petuk terus wong kaya ngene jek. Kaya ngono kok termuda expired. Padane obat to. Beyond Infinity. Limited Beyond edition lho. Infinity. Ayo, saiki sapa meneh? Wah, nilai jam iki. Iya, mentor yo sedhel engkas to yo. Ora lah kowe kok nilai jamu sing kene ngadeg wis santai kok. Iya, wis lagune genti Eka to yo. Eka ki ora nyambut gawe Bintange kok. Ayo, nyambut gawe. Wis bajing loncat ku bajing aku sing bajinge kowe lek. Wis Sing apik. loncat. Sing Ora loncat suki. aku Ora bajinge kowe. Kongkon wong tuwa bajing-bajingke. Ora ala aja nakal ngono. Aja demen sabukku isine saweran tok iki. Endi? Aja tak patri yo. Ayo, bajing loncat. Dibawani apa langsung? Langsung bawani. Eka apik nek bawa. Misale iki wong kulon kok. Iya. Cocok. Omamu ngendi rawa kelip adipala? Ngambal. Oh, ora ngambal. Nggih. Alah tunggale petanan kuwi to. Nggih, saurute. Ngambal perembun petanan sruweng. Nggih, Apal, sate. Alah kowe biyen cek cilik aku gaweku mayang rono tenan. Aku ambak dalang etanan kuwi gawe aku mayang rono biyen. Ayo takono desa ngendi? Ayo. Nah. Nggih lah jenengan kula sering banget nonton jenengan kane mangan golak nika kok. Iya, Iki cilikane sing gendong aku. Lho, tenan. Cilikane sing gendong aku. Sing nyewoki kowe barang kok ya, Lek. Oh, mbuh ra eling. Ya gareng. Aku ra eling ya sing anu. Saiki elingno. Elingno paling saiki kowe nek nganu nganggo sikil. Kaya anu cah cilik nang digrujuki terus di. Oh ya sia-sia. Bisa. Alah ya. Bawa nggih. Ah. Pandita karya wangsit. Ya. Mangkuliring. Nyuwun gampange nggih, Mas. Ya. Kalih suling nggih, Mas. Kabeh ngono kuwi. Dek ra iso tak cekle.
Iki engko ora metu Wah, beda. Apalane beda. Tak kira metu mangkuliring Sitra kecapi. Sitra agak kisruh. Yo. ngisep sarine ngendi parane sarata kalien kangkung manuk Serius. Kuwi tari apa to kok? Komposisi. Duh Jawata Duh Jawata Hari kudu disungkur. Kula pundung risungkur kula sungkan Naon? tadi Bapane. Tari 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 ngancik ngancik di negara mangga Wah, rebapane Mas Cecep iku. sececep Kuwi cucuk. Macan cecep. Wah, lah pengendange mula to wae. ayo lek gareng Tak dukung kowe. Gareng ki isik terngiang-ngiang karo Mbah. Ki perasaane ki bojone kowe arep dipegat ki arep kawin karo iki. Ya hidup-hidup mamah kloso amoh. Awas. Vokal.
Vokal. Cing luncat. Sopo iki? Putri. Yuk. What? Marem rengi sak. Wis saiki nek mulih-mulih. Wis mulih. Ngene iki leleke. Piye? Bar kemrenge terus diusir iki. Wong mulih tak ya matur nuwun to, Lek. Lho ya niki yo nganu niki sadurunge mulih ki ora ketang sembur-sembur adat. Iya tegese iki ngono, Lek. Nggih, sing baku niku mangke kepanggih malih sami sehatipun wilujeng sedayanipun. Amin. Napa, Mbah?
Kowe Oh, disawer sinten Nekan apa kula, Mbah? Kula. Heeh. Wah, Mbah Mo. Oh, alah, yes. Yes kono gek bablas mulih kae. Kuwi jare kon tambah joget Le pamit. Wah, aku mulai joget serampat Mbah Mo wis kematke kok. Oh iya. Nggih, Mbah. Duwite ora entek to, Kak. Gumun aku. Matur nuwun nggih, Mbah Mo. Ki sing sehat. Sing ngerti nggone simpenane dhuwit apa putri? Saya ngerti berangkase. Mugi wilujeng sedayanipun Mas, sehat walafiat sedayanipun. Nggih. Eka yo matur karo Pak Pujianto yo. Nggih, Pak Pujianto sak keluarga ngaturaken matur nuwun sampun diparingi rejeki. Mugi-mugi tambah berkah, tambah barokah, tambah ayem, tentrem, rezekine tambah kathah, sehat, panjang umur. Amin. Yo matur nuwun nggih. Sip ya. Nyun pangapunten lek aku gawe-gaweke ngantek wengi ini ora apa-apa. Mbiyen ki yo ngono, mbiyen ora ta. Biasa. Iya biasa. Kuwi adat saben. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Tak sangoni ganggeng kanyut.